Omah modern di batas kota Surabaya, kamare ono telu rek yo. Ukurane dawa kayak sepur yo. 5 kali 18, regane cuma 300 jutaan. Nek aku ngomong ono aneh, berarti ono bonjole rek yo. Simaken video iki sampai mari. Engko rego asline tak sepilno keri-keri. Saiki ndelok omahe ae yo. Iki lokasine ndek Uringin Kurung 3 kamar tidur yo. Siap huni yo. Wis langsung cak, lho delon. Karpote ombo rek yo. Mobil sembarang iso mlebu kayak bis mini, bismillah, alhamdulillah, masya Allah masuk kabeh yo. Masa tempat depannya kayak gini, perpaduan granit ambek ono topi-topiane dadi ketoke estetik. Lah, terus nang kene iki ono taman rek yo. Lho, pergede. Nek sampean cara ngono sampean gak cocok taman, iki iso gawe ruang tamu outdoor rek yo sing model saiki ku lho yo. Ben sampean lek duwe tamu wis gak usah digo mlebu menjero kekayaanmu ben gak ditip tanggane yo. Kene ono terasan kene ge nyantai-nyantai lek isuk kerokan kayak gak diduso. Pintune kuku tarung alias double door dari arek-arek yo. Kusene alumini anti rayap. Loh, ruang tamu orang keluarga super gede rek yo. Delon ta. Yo gede kene ge nyeluk wong sak RT rong RT sik muat. Plafone wis PVC, lampu hiase koyo baling-balingane pesawat delon. Wah, apik rek yo subhanallah. Lah iki area kamar pertama gini Cak. Iki kamar pertama ya rek yo, kene gambekan sahdu nek bengi karo bojone sampean. Ngono iku ya. Lah, terus nang kene iki ana ruang keluarga. Nah, ruang keluarga rek yo. Wah, apik rek desene zigzag ya. Ana ruang keluarga wis tak plafon ya. Wis langsung Cak nang kene Cak. Nah, iki kamar keduae. Kamar kedua wis hampir padha karo kamar pertama gede rek yo. Kene gambekan sahdu, gaya helikopter, cicak-cicak di dinding. Wis apa ae komenen rek yo sak senengmu. Nah, terus nang kene iki ana kamar mandi sing super gede, ya kena gatus wong 29 sik mod. Klosete CUTV, iso custom rek yo, iso jongkok, iso duduk, kene wis tak kran. Engko ana showere, wis full keramik. Nah, iki kamar ketiga e. Kamar ketiga wis hampir guwet padha rek yo karo kamar kedua gede kan ana jendela ya dipengap yo. Nah, terus saiki langsung dek kene. Cak, iki dapur rek yo, dapur yang L, wah apik rek yo. Ini nggone kompore, kene magicom, kene penatur dhewe ndek opo. Iki iku rek yo apa? Ana colokan. Nah, terus keistimewaane maneh nang kene kono pintu, pintu sing kena dibuka, ditutup ngene iki lho. Ngisor ndukur yo. Wis menuju area laundry room utawa home service apa gawe napa ae aturan pean yo. Terus tak kran kono kena ge taman apa wis aturan dhewe rek ge opo yo. Wis ngene. Wis langsung digas oh yo. Omah iki unit ready, lokasine di Uringin Kurung, ukurane 5 kali 18, regane cuma 375 masih bisa nego. Nek sampean minat utawa pengen takon-takon survei lebih lanjut atau pengen survei lokasi langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.